serpek mentaram. Lara di sampir ke ayo madak orang ampir ke sing sayo sing rukun gotong royong nyambut gawin iya no gotong royong nyambut gawin duk ayo
tak turuti. Nadyan mong sumpeng anak lanang nyuwunan dengan peng ora dituruti kok murang mureng dolanane ora dibanteng banteng banteng ora iku ser janji anteng-anteng bakal dituruti aroma iku nate kondo anteng-anteng arep dipurutno. Amit Sawa.